wonten ing panjenengan budaya lakon lawuh wonten dalem kita monggo dipun suwuni pasrahkan panjenengan budaya wonten suwuni kangge panjenengan kepadinan Bapak Kulo kagungan rakyat kadhep nyambung nyambung kula nyuwun kula sampun badhe dipaten kanipun ing dinten Sabtuwon pramila dipun sanggung kula pramila dipun nyuwun panjenenganipun mugi-mugi Gusti Allah nuwahaken kami dengan dumateng Bapak Kulo nyuwun badhe dipaten kanipun ing dinten Sabtuwon kula jenengan kami dipaten lan kula jenengan kami dipun dipaten kula jenengan lair batine wujud sampeyan dalune wujud sampeyan
bukan sekoi di teman kopi. Mulai kita ini jembatan segala luar, banyak pun bapak bokor. Pelanggwa dikun mulai, dikun kita bukan sekoi panjang dikun mudi-mudi. Sini pun orang ngelakukin di dalam seolah kan ada saking sifat, kan ada saking masalah. Kan mudi-mudi segala luar, banyak pun bapak bokor, dikunnya. Kamu kira ngelola, kita katak. Kan segala kajak nyambi pun bapak bokor tak ngelakuk. Mudi-mudi kustawa marmano ijabah laungil pateka. Saking kula kula tekan semanten menawi wonten kang langkungipun ambek kula mujud paring kula nyuwun pangapunten daya daya wijaya dikalisna sami kula sabdo dadi wong kang mali sir wong kang ngelih pamane foto dina sirat mustaqi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau mau tak apa-apa.
Ini kan tokonya.